Sambut kehadiran Gus Muhammad Hitam Halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin Gus. Ini jemaah garangan-garangan sampun menggo panjenengan sampun kathah ulun.
duduk aja, banser duduk ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah malik berdunak ni sehingga bersalam tambah semangat umuri barokah. Rizkine katah kurah-kurah. Singgi utang-utangin yang lunas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi Allah Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi alafa baina qulubina fa asbahna bi nikmatihi ikhwana. Allahumma shalli ala manba'il ilmi wal hikam sayyidina wa maulana Muhammadinil ladzi khairil anam wa ala alihi wa sahbihi alladziina subihu bil anjumi bid dolam amma ba'du fala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Konsepnya piye to? Iki konsepnya piye? Kawan kapisan. Ayo. Wis masuk. Iso bener kok dua. Ya Allah, tapi serapopo saksin pula. Hati-hati kan, sarung mau cundur-dur. Lantai-lantai murung. Ini sekundur-dak barang. Kadrutal kuroma, para alim, para ulama, para sepuh, mini sepuh. Wabil khusus, ikan tak bisa kulo hormati, panjenenganipun, Bapak Bupati Malang. Panjenenganipun, Bapak Haji Muhammad Sanusi lan ingkang napa iki gini-gini. Tes. Hadrotal kurama, para alim, para ulama, para sepuh, bini sepuh, para kiai, para tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus tokoh-tokoh masyarakat desa Pranas, bener. Lan ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Bapak Bupati Malang, panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Sanusi. Lan ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Bapak Camat, Bapak Kapolsek Sumber Mancing Wetan, Bapak Dan Ramil. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kepala Desa Prangas. Mugi-mugi Pak Lurah senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, sehingga saged terus beto Prangas niki adem ayem, tentram, lan makmur. Amin Allahumma. Amin.
lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon ingkang nyengkuyung acara dalu punika dalu sore kulinane acara wengi. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon ingkang nyengkuyung acara sore punika sedaya ingkang derek support muga-muga rezekine dipun lintoni rezeki ingkang langkung kathah lan barokah. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya masyarakat Prangas sedaya jamaah Masjid Baitul Muttaqin sedaya mawon muhibbin majelis taklim Sabilu Taubah pecinta majelis taklim Sabilu Taubah mugi-mugi sedaya ingkang hadir dinaringan umur ingkang barokah kesehatan lahir batin. Lan mugi-mugi berkah acara sonten punika kabul hajat-hajati. Amin Allahumma. Amin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Sonten punika kula kalian tim Hadroh Pusat Sabtu Tobah saged silaturahmi teng Prangas. Ketemu kalian masyarakat Malang sebagian selatan. Dan ternyata Masya Allah ayu-ayu yang ganteng-ganteng penrusak agung yo pinter. Alhamdulillah kempal kita sedaya sonten punika kanthi keadaan sehat wal afiat. Bikaulina alhamdulillahirabbil shalawat serta salam boten kesupen mugi kunjuk kaulah aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi ingkang kula kalian panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun pinjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir tanpa terkecuali dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Amin. Niki wau mulai mlebu daerah Malang Selatan. Kula niku wis kudu guyu. Pertama asline sirah kula niku kudu mumet. Dalane kan ya lumayan dalane. Tapi wis ora pati akeh golongane. Golongane ora pati akeh tapi lumayan nenggo-nenggo ini. Nah biasanya kula niku nek pomo ning perempatan pundi mendekati tempat acara sing jemput iki biasanya dancer. Tapi nek ning Prangas antik neh sing jemput crosser. Numpak motor trail niku lho. Eh iya kene numpak wis enek sing helman sepet. Enek sing rambuté kribo wis macak aneh-aneh. Wis jamping-jamping lho. Kulai mek ngarep-ngarep enek sing nyemplung korai gitu. Jadi alhamdulillah niku aku lah disebut crosser niku tukang dolanan cross niku lho. Emang mek telung-telung kaya enek emang. Ini crosser-crosser. Tapi aku jauh tulung kok mulih yuk kawalan meh. Jadi aku yuk demen di rumah-rumah nono. Mbak motor yang mau wawut rapate iso. Masya Allah tapi luar biasa. Niku tengere nek wong Prangas niki guyub rukun dadi sitok. Mulai sing hobi cross yo guyub, sing banser tenan yo rukun, mak-mak yo rukun. Ngenteni ke jam pinten niku wau? Ke jam sapa? Jam 7. Jangan mesak ana kalorong. Ya alhamdulillah niku wau sak mumet-mumet kula. Alhamdulillah dugi mriki Masya Allah. Tambah mumet. Krana roh wengi lho aku cek pisane iki. Bener mandung disilakne. Waya tekan dolanan cross niku jebot iku wis mumet. Krana kabeh bodho sarungan. Wediku nek moro-moro keserimpet udo. Lato-lato ini mau ngetik aja.
tapi luar biasa, alhamdulillah. Ini salah satu bukti di mana ketika kita itu mau melakukan kegiatan yang positif, gelem gerok rahmati Gusti Allah, insya Allah Gusti Allah panggah bakal ngedukne rahmat iman. Rahmat ini ono to kasih sayang. Milo mulakno wong sak menimbane. Niki cara ra entuk rahmat Gusti Allah mesti sumpek lho jenengan. Nggih. Songger yo gak iso. Yo ora. Arep ning jeding kudu nguyuh wedi nek dinding kancane. Akhire pile dimpat yo ora. Wis ambien diluk ra apa-apa. Dimpat. Padahal nek menjeringgen ket isu rawani ngalih, arep ning jeding yo rawani. Lah iki perjuangan tapi kok iso guyu cengengesan. Bahkan sampai wali karo masalahe. Wali karo utange bener ora? Latihan ini biar dino. Tapi kulo yakin sedoyo ingkang hadir tanpa terkecuali niki tiyang ingkang ahli surga kabeh. Mangkana fitulabil ini kanat al jannatu fitulabih ini udah kanjeng Nabi. Sopo wonge sing semangat golek ilmu. Kaya panjenengan-panjenengan enek sing mangkat ke jam 09. Enek sing mangkat ke jam 06. Enek sing njeringgen ke diingi. Barang dibaleni dibanut dinding kancane. Biasanya sing tukang ngendi kudu abu-abu lho. Karo kudu coklat. Wis marah. Lah kok jenengan gelem golek ilmu sing manfaat ngoten niku direwangi umpel-umpelan, direwangi mang warunge ndang ditutup, tokone ndang ditutup, wis tak niati ngaji tenan. Golek ilmu sing manfaat kanat al jannatu fi talabih. Berarti wong iman golek surgane Gusti Allah. Tapi soalike enek pengajian ngene iki yo gak ngurus. Enek kegiatan selawatan gak ngurus. Ulang rejep enek peringatan Isra Mikraj gak ngurus. Acarane kan mek karaoke. Mulai isu tukang karaoke bocah teko. Biasanya ning mburi kampung ngono lho. Karo ning mburi dak masjid lho. Yanti lho le. Latu-latu nyoba bloki rada ae lho. Jeblok. Mangkana fitolah bil maksiyah kanat annaru fitolah bini. Nek sapa wonge kok golek maksiat arep lakoni maksiat lumoi panjang metu wis diniati maksiat berarti wong iman golek nerakane Gusti Allah. Mau dibilah min dari muga-muga sedaya ingkang hadir ahli surga kabeh uripe ditata kalih Allah Subhanahu wa taala. Wah, uripe gen tambah barokah bareng-bareng dzikir la ilaha illallah. Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil. Amin. Nggih, mungkin nalikane eling-eling sira menungso ila akhir, temen ana anggen ngaji sampai mari niku diniati ngelingne awake dhewe-dhewe. Ngoten nggih? Nah, mengke wayah la ilaha illallah kabeh muni. Insya Allah sapa sing melok dikir niku rezekine lancar. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. La ilaha thank you.
cucukane omahku tanpa tenang tanpa kelasa saben dina ping 100 yen maca la ilaha illallah al malikul hakum mubin la ilaha illallah al malikul hakum mubin dina ping 100 engko nek wis nomor sing 100 ditambahi Muhammadur Rasulullah shodiqul wadil amin. Fadilah sing pertama adalah kana amanan minal fakri, wong kuwi bakale aman saka kefikiran. Insya Allah wong perangas nek gur tuku skincare sak petet sedina gampang. Amin. Insya Allah rezekine gembrojok kabeh. Amin. Di maca la ilaha illallah al malikul hakim mubin iku sing nomor 100 ditutup Muhammadur Rasulullah shodiqul wadil. Amin.
Ini sakus bentino, insya Allah rezekinya lancar. Terus sisuk mau wis mati, selamat soko siksa kubur. Jadi kancane tanggane diantemi ning siksa kubur, tukang rasan-rasan, tukang piling karo malaikat. Tukang maitu wong teko ora? Ini ngelamu kubu aku ing malaikat tau mek kula to lejane nek apa to iki. Kok mlebek iki. Jadi aman. Lan insya Allah wong kuwi bakale lawang-lawang surga iki bakal buka kabeh. Nalikane wong kuwi teko ngarep surga, insya Allah dadi ahli surga. Nah niku jenengan iki wiritan rapopo niku wa la ilaha illallah al malikul haqqul mubin niku. Alhamdulillah kali acaranya ae dhewe niku wau memperingati Isra Mikrajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum berbicara tentang Isra Mikraj, ulang rojak niki nek ngomongne keramat panjang ulang wis keramat. Peristiwane kata ngenamun Isra Mikraj. Pertama dipun turunaken perintah salat niki ulang rojak. Isra Mikraj ulang rojak. Ditiupkannya Nur Nabi Muhammad datang rahimipun Sayyidah Aminah niki yo ulang rojak. Lahire Nahdlatul Ulama iki yo ulang rojak. Wis banyak peristiwa-peristiwa yang luar biasa pada bulan rojak ini. Mila wonten Al-Qur'an niku dipun dawaken inna iddat as-suhur indallahi 12 syahrun fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ardh. Sesungguhnya bilangan bulan wonten sisinipun Allah Subhanahu wa taala niki wonten 12 bulan. Di dalam ketetapan Allah nalikane Gusti Allah nyiptakaken bumi langit niki ditetapne kali Gusti Allah dalam satu tahun niku enek 12 bulan. Minha arba'atun hurum. Di antara 12 bulan niki wau enek 4 bulan sing niki diempat. Dimpat syukur-syukur engko nek wis kulino muga-muga mari. Polah-polane sing elek iki mari kabeh. Mulane Syekh Abu Bakar Al-Bulqi niki nek mlebu bulan haram, mlebu bulan Rajab ngene iki. Niki mature ngaten sahur Rajab, sahur Zar'i. Ulan Rajab iki ulane nandur. Wong prangas sing biasane kebiasaane elek tukang maido diimpet sik, kebiasaane tukang ngitungi bandane tanggane diimpet sik. Sing cah lanang-lanang kebiasaane rada mumet sambat ning orang tua, anggur orang tua lho. Kiprese. Bocah itu kok garangan lho. Sing kurang gedeman wonge to kok. Iki diimpet sik. Iya iki ora ndelok apa iki. Ya mangan kok, makan koyo iki. Eh, timpet sik. Sing biasane nyapu ya, timpet sik. Nek jenengan iso ngepet insyaallah uripe panjenengan barokah. Lah engko nek rejep iki wis nandur kesaenan, soda koyo api. Ibadah yo api. Sesuk mlebu Sa'ban, wa sahru Sa'ban, sahru suki zara'i. Wimulan nyirami tanduran artinya apa? Kebaikan yang sudah panjenengan tanamkan pada bulan Rajab ini istiqomahno. Dilakoni sing tenangan, cuma manduk kok, Bu, paham ora? Nggih. Manduk-manduk ae karo mrenges. Kowe paham paham kok. Aku sing ngomong ora tak paham. Lah, nek wis mlebu bulan Sa'ban, iki istiqomahno. Rejep iki mari ngaji arep sidang, biasane metu kok omah ngecodong, nek karo tanggane rada grapya. Wong nek berangute mari enggak mati. Nah, rada merenges. Pusing grapya, sing loman. Loman iki penting. Man tasodaqo fi rajab ba'dallahu minan nar. Sapa wonge sing gelem sedekah ning jerone ulan rajab, wong kuwi bakal didohne saka geni neraka. Mulane nek mlebu rejep ya aja klik-klik teman. Kadang kulit medit ora karo tanggane, ora karo bojone, ora karo anake pelit. Duwe kok aja simpen ning sor kasur ambek nonolen.
Dijak urunan lho iya, sambat itu pangeran di duwe, embun cukup uang sambat eh. Jadi ini awan gaya majelis, jenengi majelis sambat. Wong itu kok? Padahal aku nih becek, aduh kok gelang itu kok lekek. Kalungnya rong kilo. Nengi minyak wangi kok tas kumkum. Ambunnya kok peri. Lambini panggahannya. Nengi aku nih kayak suga, aku anu lho kok gegemtut orang mambu. Ngerti di gemtot orang mampu medit ya jauh ngetuk toh bergemen terus ambuk no kancang ya rasa dijajal tenang tapi dijajalinya apa ya ulang recep ini ulang sini barokah dan ini jenang recep ini segerem nandur sesok sakban ini istiqomah apa soko sing kanduran panjenengan wasahru ramadhan sahru asyati zarmi. Sesuk bulan Ramadan dengan bakal panen opo singkok tan tandur wong prangas insyaallah cara imame masjid Baitul Mutaqin iso wae suwi ori teh panggah ngatasi tapi nek rejeb karo sakban iki wis lumuh ora patek nandur perkara apik wis to sesuk Ramadan iki jam 10 isuk wis ge status info mokel wong wedok-wedok yo obah titik takoni ora poso aku M berarti di M, saya mah banjir nih rumah. Nelang lo teraweh imamnya suwi titik lo boh main cuy, sopo itu wes mah lemah barang ora barbar. Tapi nih jenengan nih wes gelem ngelakasi, prepare, toto kayak terjem nih di insya Allah. Ramadan sesuk bakal panen, panen ora semangat ibadah toh, insya Allah rezeki nih juga bakal panen. Amin Allahumma. Nyapa kok bakal panen keranten sekelas Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ini Sultan Aulia. Niki wis ulama-ulama nahliyin niki rata-rata nek tawasul mesti enek tawasul ning Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nek nafsiri rejep niki pripun Syekh Abdul Qadir? Rojak hurufe ro jimbak. Roh niki maknane rahmatullah. Artinya untuk menggapai rahmate Gusti Allah niki gampang. Makna kula nek ngabari cacah hadroh niki golongane margono badol. Cacah niki tak omong. Rejep iki awakmu nek sholatan sing ikhlas, ditotalake sing tenanan. Rene nyapa? Ibarate wong dodolan iki lagi promo gedhen-gedhenan. Nyun sewu wong prangas. Operangan sih sebenarnya apa ini? Cara kanganan apa? Cara kambi apa? Weh semisal ini semisal sarung gak usah nanti ini sarung Gus Idam series ini. Biasanya regane 175 ewu atau 200 ewu. Nah iya tau biasanya regane 200 ewu dilalah moro-moro enek promo karena karo lurah Prangas disubsidi rego 200 malih 20 ewu. Kira-kira pengen tuku ora? Ya bilang kok ora di duwe emi pengen ya ora? Duwe mu gabah langsung gabah didol sembarang kali didol kok ini mumpung promo biasanya 200 ewu karek 20 ewu. Mari semangat kok ya ngomong nih rejeki ya ngomong nih Gusti Allah lagi promo ganjaran mulak mau iman-iman kok rejep-rejep wayahe ayo duit ini ibadah malah ibadah malah rasa-rasan malah maidu wong iman-iman ini promo ganjaran karena roh temeriku maknanya rahmatullah dimana Allah menaburkan rahmatnya sangat luar biasa pada bulan-bulan yang istimewa ini ya bulan rejeki itu termasuk islasi disini. Milo, nih jenengan gelem lakoni kesaenan insya Allah nyambut gawe yo gampang. Pomo semisal dungo biye rong buyana terapi suwi gawe begino lembur sampai isuk ada jadi insya Allah mari ini buyana. Yo tapi yo harus gawe yo harus dungo. Robi habli minasolihin, Robi habli minasolihin terus. Wes dungo terus merokui. Semisal ini sing dia penyakit
tapi ulang rejem ngeten iki gelem nata tenan ibadah tenan layu ning Gusti Allah layu ning dalem Gusti Allah masjid-masjid ini dikira jamaah insyaallah loro ning dalem panas nggih lho jenenge belajar karo kejadian Isra Mi'raj itu lho Kanjeng Nabi niku sak derenge Isra Mi'raj itu masamu piye sak derenge Kanjeng Nabi Isra Mi'raj itu Kanjeng Nabi niku susah banget. Mulai tahun sak dereng Kanjeng Nabi Hijal Isra Mi'raj niki dipun arani Amrul Husni. Tahun kesedihan susah banget. Garwane ingkang paring asma Sayyidah Khadijah, istri tercinta. Bojone Kanjeng Nabi, bojo tercinta membantu dakwahnya Rasulullah. Sugih yo kliwat, lumane yo kliwat. Yo ayu pisan. Wis ayu sugih iki angel bulane. Wong biasane ora kate ayu cengkrene ora karo-karuan. Yo ora? Kon kene kopi iki nyaru. Kon gorengne tempe nyaru, nyongot sak lawang. Yo ora? Padahal awake sak gedhen-gedhen iki. Manten-manten lawas lho biane. Lah, Kanjeng Nabi dipun tilar Sayyidah Khadijah istimewa. Wis niki susah Kanjeng Nabi kliwat masyaallah. Bojo sing bantu dakwae sing nata sembarang alim iki kok ninggal. Urung mari susah Kanjeng Nabi iki jek disusul neh kesusahan sing anyar neh. Pamane ingkang paring asma Abu Thalib ninggal pisan. Padahal iki pamane Kanjeng Nabi sing bantu dakwae Kanjeng Nabi. Sing gekeng Kanjeng Nabi. Urung mari nek susah mangkat dakwah ning Thaif. Dakwah ning Thaif ditolak karo wong Thaif dikerutuk watu. Wah, mulih bundas-bundas. Ngaji ini dikerutuk kletonge unta. Tapi wong Prangas ora usah terok-terok itu juga kletong sapi. Sidang pira Kanjeng Nabi ya ora ucal. Uga karo kaya aku ngene karek nampa penake ngene iki wis penak wis ora enak wong. Piye-piye wis kabeh gelem rumah kan jeneng Nabi dakwah angel ngoten itu. Mulane diarani Amrul Husni tahun kesedihan. Mulane Isra Mi'raj ini adalah salah satu bentuk tasliyah, bentuk hiburan untuk Rasulullah. Karena Kanjeng Nabi ini mau wis diuji koyo ngono susah koyo ngono tapi Kanjeng Nabi terus mlaku ning dalane Gusti Allah. Terus nglakoni perintah-perintah Gusti Allah akhirnya dihibur. Perjalanan mulai Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa ini mau ditempuh jalur darat. Kendaraan tercepat pada waktu itu mungkin unta ataupun kuda. Ini berhari-hari, tapi Kanjeng Nabi cukup satu malam saja. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Maha suci Allah yang menjalankan hambanya pada malam hari. Mulai dari Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa mari uji munggah Sidrotil Muntaha. Langit sab siji sab pitu munggah terus sampai Sidrotil Muntaha. Kuwi perjalanane mongso wani. Dihibur iso cetok nabi-nabi terdahulu, iso roh surga, iso nginceng neraka. Luar biasa dihibur karo Gusti Allah. Krana nyapa Kanjeng Nabi nalikane diuji ora kaya awake dhewe. Nek awake dhewe nalikane diuji karo Gusti Allah langsung wis. Biasane jamaah malah ora jamaah. Ento ujian biasane yasinan malah ora yasinan. Terus nombor ten. Susah nanti apa-apa biasane sedekah malah belas tambah pelit. Wong pelit wonge teko. Nah biasanya ngaji ada diuji Gusti Allah malah orang ngaji lalu bedanya ada dari Kanjeng Nabi ini Kanjeng Nabi ini terus istiqomah akhirnya dihibur akhirnya dijak jalan-jalan sewengi ini wau iso hatam roh ngendi-ngendi ini wau dan disitulah tumurun perintah sholat masya Allah yang mana salah satu ibadah yang diturunkan langsung datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan niku mulane pelajarane niku wae piye carane ae dadi urip model apa ae
panggah istiqomah ning dalane Gusti Allah. Insyaallah edene istiqomah ning dalane Gusti Allah uripe ditata Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Allahumma barik fi Yeah.
6 kali kan ini sepisah ini kula boleh tembrita mboten ketemu ya bolak-balik. Masa ngapain ini bisa? Enggak tahu aku loh, saya ngubeng-ngubeng tentu ini mboten pasar tentu di bang mboten ketemu kula. Lagi wis ora cukup pripun? Oh, wis seneng kula, kula mau aku umur 17, Gus. Jadi, ya apa lah, Dek? Ngomong aja, selamat pun tak sangoni iki nek sudah kan to bulu-bulu wae. Sholu ala Nabi Muhammad. Mereka do kurang selawat. Yo, kan. Ing akhire uripe ora enak. Nah, wih, hidung yugane alit, wih.
bom budi panggung ngono lho. Waalaikumsalam. Tarik asma sih kan, Bu? Iya sih, Gus. Dalamnya piti? Sumber tangkep. Sumber tangkep ini, Riki? Dampet. Tunggu ini, Wau, Bu Jami. Tunggu ini, Bu Jami, berarti? Tetangga desa. Oh, lebih jauh atau lebih dekat? Sama jauhnya, Gus. Oh, sama jauhnya. Udah RT. Kesini sama siapa, Mbak Yesi? Sama ibu, sama anak saya. Anaknya berapa? Dua, Gus. Ini nomor dua? Iya. Dan nomor satu di mana? Nomor satu di rumah, Pak. Kan sama Mas Ipar. Mas Ipar. Berarti bertiga kesini? Iya, sama ibu. Kenapa kok nangis? Kepingin banget ketemu sama Gus Ipar dari yang tinggal cucu ini kok kepoang ini ternyata ini konsepnya dia loh kak apa yang mumet apa loh kak tak kira si mumet aku tiba-tiba apa yang mumet loh gara-gara kok buka itu ya itu menek loh masya Allah titilan kali mas eh di pondok karangan terus ikon sebebe dijamin mana ujung juga ujung ini lah ya Allah dinikmati ujung ini deh kalau nyaman pandungnya ini kuat ngomong yuk aku lo amin yuk kuat masih kuat yuk kuat kan lo kaya si nak jik ini emang lo kan jenak ini kemudian Amrul Husni, tahun kesekian, sak diri, surat ini nanti tahun kesekian. Mari kita langsung dihibur kalian Allah. Dijak Isra' Mi'raj ni waw, dilakon ini waw. Alah, Isra' kondusif, Isra' sang ngaji. Mulakno diarani tasliyah, Isra' Mi'raj ni diarani tasliyah. Lalu yang panjang dengan Mbak Yesi, insya Allah, nek sabar. Ini malah sempat semprit, ini nyampe, rasa caper lah. Apa lho? Terus ini ngarep panggung, bodoh ngadek lho, ini ngamane apa? Ini gua lho lho apa risih yang gua liat malah ini ngancangnya bodoh lingkung lah Kanjeng Nabi langsung dihibur enek peristiwa Isra' Mi'raj ini wau milo kaya panjangan, insya Allah Mbak Yesi saiki sabar pun, terus manut dalani Gusti Allah mawon pasrah mawon insya Allah mari kita harap entas dia, harap ini hiburan yang lebih panjang dengan fa inna ma'al usri yusro, inna ma'al usri yus saat kangelan bakal lepe nah, pokok panjang dengan terus istiqomah yang dalam itu sih istiqomah pun ini sebut nopo-nopo ini umur piro ini? Ini ditinggal baru 8-36 hari terus sekarang sudah 8 bulan ya anak saya dulu, jadi aku kepingin banget dolan ke Blitar itu tapi repot sama anak-anak malah gak ketemu tapi, ya. Jangan memaksakan pengen ketemu saya ke rumah saya, jangan memaksakan seperti itu malah gak ketemu saya itu keluar rumah langsung masuk mobil keluar rumah masuk mobil wis arep wong pangkat atau kaya apa orang gimana aku karena nyapa, nek aku pun nyetui uang gue man jamaah itu keleleran dan di setiap acara kulon itu mesti ngene iki kirange kuwi iki sing teko 20.000 lah ana kulon itu kerep dilokne wong ngono Gus kula ado-ado kok ngendi kok Jeporo kok Pasuruan kok Banyuwangi malah ditinggal lunga sing gak ngurus kula ae metu kamar metu kamar metu langsung ngaji terus nggih ngoten niku mila wis gak usah maksa teng griya kula mboten napa wis cucuke cetok kok iki sehat kuat mesti kuat lai balikullahu nafsan ila usaha Allah itu tidak akan menurunkan ujian di luar kapasitas kemampuan hambanya ini sesuai kemampuan panjenengan insya Allah dengan bakal mulia tenang aja bojone kok dengan kecil
kliwan. Apa nek delok iki nangis wong iki. Wis nang iki duite ben kabeh iki. Ayo mbiyen iki yo piro? 400 utawa 500 gak ngitung. Matur nuwun nggih, Gus. Nggih, gak usah susah. Nggih, bahagia terus. Lek susah buka YouTube-ku. Nggih, matur nuwun, Gus. Nggih, sami-sami. Karangan. Karangan wae. Pun minggu boyoke keju yo. Ya jangan beri mangku nih. Beri mangku nek sing bulet. Sing endi dulu ta? Heh. Ami kudu ngirim ya. Ngirang iki ya. Ah. Bertang kepisan mari. Kayane yo. Gus. Para macam. Wah. Kon wehne iki lho, ora sampun bingung. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nami sinten? Kula melon anggraine, Gus. Oh, melon. Modelnya kok buah naga di melon dalamnya bunti kula lambang kuning Gus lambang kuning bunti lele panas wah cetek gini dan jenis ini sama gini kuno biye man kula munyir-munyir sampai norotan beriku ini pertama kali buatan ngaji kali kula tingkali dan apa kok gini angel ini kok perjuangannya kok semangat Gus kula ngas ngaos kali jenengan semangat. Napa sing dadekne semangat? Nggih. Ganteng, Gus. Ajine jenengan niku lho, Gus. Diterima. Sakit diterima. Bisa diterima, mari di rumahne ra dilakoni. Dilakoni, Gus. Cowenang. Nggih. Alhamdulillah tepangalen jenengan, Gus. Wong nggih alhamdulillah. Nggih, wong ganteng. Tak kira nyapa tiba-tiba kuwi. Ya wis jajal, nyen selawatan nek sing hafal ora. Waten. Apa? Dibil kuluk. Yo, jajal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil kulubi wa Allah. Yo, bareng ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin ibn qulubi wa dawaiha. Gus, kula dongaaken jenengan panjang umur. Amin. Doa sehat. Wah,
awak kula kadang koyo kesel. Bos kula nyuwun donga, bapak kula saiki kan mboten enak awak. Jane kepen kali jenengan dadi Thomas mriki tapi mboten saged. Awake nyambung. Sakit. Nggih, salam kula wis mbok-mbok dan sehat. Nggih, matur sembah nuwun, Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing non muslim enten mboten non muslim? Non muslim ada? Yang non muslim, ngerti non muslim ora? Non muslim mana? Non muslim. Ah, coba yang non muslim itu. Nek kayak bojo ngacung kabeh kuwi non biji to. Wah, ya Allah iso ning tower lho, Le. Hati-hati. Jalur langit bahagia. Ora bahaya, bahagia. Kudu Gus. Awalan no, emang. No. Mari iki mulai. Yo. Yo. Bisa mikir kaya lah. Lungkungan ya, lungkungan. Non muslim ya. Alah, alah, melok pemerintah kaya. Sugeng sonten, paring asmasinten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nami ini sinten, Bu? Sunarmi AC, Pak. Arek Gus. Gus Sunarmi. Nggih. Gus Sunarmi dalane pundi? Lumajang, Pranajiwa. Ada iki. Kira-kira jam. 2 jam. 3 jam. Masa 3 jam? Ya, Bu, panggilane Bu Marmi. Sunarmi. Sunarmi. Sunarmi, mriki kali sinten? Piyambak, Pak, anu Gus. Nitih motor. Naik sepeda. Sepeda apa? Motor, motor. Sepeda motor. Agamanya apa? Hindu. Asli Hindu? Iya. Saat ini? Iya. Lah kudungan kok lowes ngono. Ayo di dress barang. Menghormati, Gus. Ya, Sunarmi. Oh iya, tepuk tangan buat Sunarmi. Sunarmi, ya. Maksudnya di sini ada saudara apa enggak? Ya ada. Oh, berarti transit ke rumah saudara? Ya. Jadi dari mana tadi? Dari Lumajang? Dari Lumajang kemarin, Gus. Terus? Jualan salak saya, Gus. Oh, sambil dagang? Ya, ini di rumah saudara. Rumahnya? Di Sentong. Sentong ini, Pak? Tentuk ini, ya? Ada perapatan yang ini? Yes. Wow, jadi ini nampen sentong. Terus ini tadi berangkat ke sini jam berapa? Jam 1. Wah, Hindu loh. Nanti pengajian ke jam 1 sampai jam 4. Tepuk tangan buat Sunarmi. Sunarmi, ini kan agamanya beda dengan kita. Lah kenapa kok semangat pengen berangkat ini apa? Pengen ketemu sama Gus Idan. Lah apa yang membuat pengen ketemu apa? Apa? Apa ya sing dikagumi? Pengin cetok ngoten. Penasaran. Nggih. Lah roh pertama nang pundi? Nang YouTube. Oh. Akhirnya pengin roh. Terus pripun niki? Bisa hadir di sini perasaannya gimana? Bahagia, senang. Wah, alhamdulillah. Iki lho, ciri-cirine wong sing rahmate Gusti Allah ngene. Seneng bunga. Lali lah masalah-masalah ya. Lali nandutan gue sekarang. Lali nandutan. Bodoh ada caca rasa isin. Caca iya ngono. Utangnya malah hakeh di caca. Bu Narmi. Ya ini wong caca solawatan ini jenis ya enek sing paham ya. Enek sing paham. Lagu di caca. Oh betul. Putrane pinten? Tunggal Gus. Ah, putrane tunggal. Garwane teng griya. Oh, sak keluarga ya Hindu. Oh, Hindu lho semangat ngaji. Sing Islam malah tolah. Iki nenekne opo to iki? Masjid Baitul Muttaqin nenekne opo lho iki? Ngono malah. Oh, bocah tolol.
iya iki duwe semangat ngaji arek dhewe. Kapan-kapan dolan griya kula. Nggih, amin. Nggih. Pengin cetuk neh kapan panjenengan? Iya. Monggo Bu sing kok senengi apa? Ganteng lho, Bos. Gak tau rai itu kena bidak, wah. Ya pun, tak sangoni, mangatus ewu. Ini modal, dodolan salak. Iya, mugi-mugi panjang umur, sehat. Mugi lancar. Ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oh iya, salam barang, Hindu, Pak. ST jalur Hindu Lumajang dipegang oleh saudara Narmi. Salam kebajikan, namo budaya, Om Swastiastu. Sing paling penting lho, kok ngenteni duit. Miki ora dibaleke lho, gara-gara. Nggih. Mulakno niki lho masyaallah, uang niku nggih. Wes linggo, mari tum-tum piye Pak, tum-tum neh. Wes, linggo di rumahne sik ya. Diomongi aja nesu. Mulakno nek mlebu lan sing istimewa ngeten iki ora kok kudu lan istimewa. Hari-hari berikutnya pun usahakno. Jenengan niku nek iso nderek dawuh Kanjeng Nabi, al muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Muslim yang sempurna itu adalah muslim yang keberadaannya ketika berkumpul dengan muslim yang lainnya, iki muslim liyane iki ora kupinge ora kopoken, paham ora? Dadi ora terganggu karo lisane panjenengan, ora terganggu karo tindakane panjenengan. Dadi keberadaanmu ora gare jibek wong. Nek iso malah gare atine wong kuwi ayem. Lah nek sampean iki keberadaanmu ngarai uang atine ayem, insyaallah. Aja meneh sing muslim, non muslim el. Kuwi karo jenengan insyaallah ya demen dulure panjenengan ya akeh. Koncone panjenengan ya akeh, insyaallah uripe panjenengan tentrem. Mila wulan Rajab iki nek apa pasane gak kuat, sedekahe ya gak kuat, minimal menang. Aja kakehan komentar, napa malih niki nyedeki pilpres. Iki wis usum uang adu-adu, leres napa mboten? Mari ndelok TV apa, mari ndelok TikTok apa, mari ndelok YouTube apa, akhirnya adu-adu. Tak kei info aja rame-rame. Dina iki uang sing dosane paling gede, uang sing tukang adu Tiga pasangan presiden itu adalah putra terbaik bangsa Indonesia. Nomor siji apik, nomor loro apik, nomor telu apik. Apik sing ora apik iku sing tukang adu-adu. Iki nomboran. Mek krana rumangsa pinter engko nomor iki dielek-elek. Rumangsa bener nomor iki dielek-elek. Leres to? Lah nek iso wong prangas kene wis ora usah melok-melok. Sapa sing kok cocoki? Ning atimu sing kok tatangi sapa coblosen, ngoten lho. Kok dilalah metu kok TPS. Beda karo tanggane. Aku mang nomor iki wis biyene biasae. Sing dadi opsi ten pasrah karo Gusti Allah. Sing ditakdir Gusti Allah sinten wis pasrah manar Gusti Allah. Ayo aja dadi wong sing kuper. Moel-melok sakniki akeh wong sing pinter media. Tapi atine ora apik, akhire mek ngelek-ngelek naudan bali. Kadang sing dibu kiai, leres napa mboten? Mek krana enek kiai iki ndukung kae, kiai iki ndukung kae, akhire ditempuk-tempukne. Pejabat iki ndukung kae, pejabat iki ndukung kae, tempuk-tempukne. Wis wong prangas nek pengen urip ae ora usah melok-melok. Leres napa mboten? Nah, niku sing dosane gedhe dina niki niku. Mulakno, iki cah nom-nom sing pinter media-media Malang Selatan wis ora usah melok-melok ngoten niku. Wis karuan share TikTok aputo dakwah, aputo ngaji, aput nopo, aput-aput kesaingan, insyaallah umure panjenengan barokah. Amin Allahumma. Amin. Amin. Keranten punapa? Nek jenengan iki mengke ngoten niku.
niki rawan. Bahkan kula sering ngutip dawuhipun Ibnu Hajar Al-Haitami, fi haqqil muslim mahdhuratun bi salasi lalim. Seorang muslim niku dilarang menggunjing temannya sendiri, menggunjing sesama manungsa ini dilarang keras. Bi salasi lalim. Karena bisa menimbulkan tiga perkara. Yang pertama adalah al-ida'u, yakni berpotensi menyakiti hati orang lain. Semisal kula dengan Pak Sinten, Pak. Semisal kula Pak Yasin niki. Semisal kula niki ngomong nih Pak Yasin, mari acara ning kene aku panggil cocok Pak Yasin ngene-ngene Pak Yasin wong ngene-ngene. Aku mek omong, sing tak omongi percaya. Akhire melok pegelar Pak Yasin. Akhire akeh wong ngelek-ngelek Pak Yasin. Gek dereng karuan sing tak omongi bener-bener. Nek ra ana nek wong delok ning streaming engko, wah Pak Yasin emang ngene-ngene. Padahal sing didelok iki ora karuane bener meh. Ora didelok komplimate dhewe, kadang ya jerene, kadang wimang ya megur melu-melu kancane. Lah iki rawan nyakiti atine Pak ya, Pak Yasin. Lah kok jenengan ora salah diomongne salah pegel to mboten? Gek suwi-suwi sing nomor loro dawe Ibnu Hajar Al-Haitami nopo watan kisu khalqillah berpotensi menganggap kurang ciptaane Gusti Allah. Pertama jenengan ngelek-ngelek, kedua nopo suwi-suwi fisike kena leres nopo ten weh kalu kalu ngene kalu ngene akhire engko untune ra rata dipaidu, akhire engko kulite ora putih dipaidune, akhirnya fisik kerenek kabeh. Lah iki mboten iso kalkilah, niki berpotensi menganggap kurang ciptaane Gusti Allah. Fa innallaha khaliqun bi af'alil ibad, padahal setiap tindak lampahe menungso niku wau sing gerakne Gusti Allah. Mulane nek pengen ayem sampai tanggal 14 wis pandah ngene iki ae, adem ayem rukun beda pilihan biasa wiha asasine menungso iki nopo ten? Ora enek sing kenek dibak so pun jarno mawon penting jenengan panggah rukun. Nek enek wong ngelok-ngelok nih sawangan nih delok sawangan nih, nek enek wong ngelok-ngelok nih jenengan nih sawangan nih menek ketok goblok nih ketok mendung nih ya ngerti niku. Sing nomor telu watadiul wakti bimalayak nih, uang nih nek kerep ngelek-ngelek uang nih yo menggunjing orang lain, menghibah orang lain akan berpotensi menghilangkan waktu yang seharusnya berguna untuk hidupnya. Jadi waktu ini jenengan malah kebuat sio si sio wayahe kena di jamaah malah di golek klerune wong, wayahe kena di nyambut gawe di ngarit sapi ini wis tambah akeh malah ilang sio si sio. Naudzubillah min dzalik. Mila mugi-mugi wong prangas berkah pengaosan sonten punika uripe tambah adem ayem, entuk berkahe wulan Rajab, entuk berkahe peristiwa Isra Mi'raj. Muga-muga salate tambah istiqomah, ibadahe tambah istiqomah. Salah satu wong entuk keberkahan Isra Mi'raj napa? Ibadahe tambah toto. Mila nek jenengan pancen pengajian iki berhasil, masjid iki mestine tambah rame hari ini. Amin Allahumma. Allahumma shol salim sayyidina wa maulana Muhammad. Ku sa
ingkang kaping ingkang minulya niki mengke kula paringi kesempatan donga ning atine Didi. Insyaallah donga ning jenengan sore niki mustajabah. Mandi. Apa wae hajati panjenengan pokok ora maksiat insyaallah dituruti karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Nggo sak derenge ilah-ilah sriyen aja enek sing meneng kabeh melok muni nggih. Nek perlu sing banter. Ilahi las Amen.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ya Allah. Sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa jalali sultani allahumma inna nas'aluka al afiyah wal ma'afatad da'imah fid dini wa dunya wal akhirah allahumma habib ilaina al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karih ilaina al kufra wal fusuqa wal isyan wa ja'alna min rasidin allahumma rizqna taqwa wal istiqamah wa husnal khatimah Allahumma rizukna rizqan halalan thayyiban min haitsu la yahtasib ya Allah. Allahumma salimna ya Allah, salim dunyana wa akhiratana ya Allah. Ya Allah, mungkin kisdoyo ingkang hadir binaringan umur ingkang barokah, rizki ingkang kathah barokah, keluarga ingkang barokah, keturunan ingkang minas sholihin, ahli ilmi wa ahli khair ya Allah. Allahumma rizukna taqwa wal istiqomah wa husnal khatimah ya Allah. Allahumma salimna ya Allah, salim dunyana wa akhiratana ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wa afat wa taqdiruna biha jami'al hajat wa tudahiruna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha indaka la darujat wa tubaliuna biha aswawayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saderengipun kula nyuwun pangapunten kalih nyuwun ngapunten dhateng panitia. Tolong dalan kula diperlancar keranten mantun iki tasik teng Telung Agung rong din. Nggih. Dan sak niku kula pun kuasa ini, lo nyuain tulung,
Saking kula cekap semanten wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bermohon diri abadi mohon.